Wonten salebetipun karma sang Begawa ingsun bina kanthi pisungsung punika sun asumpujo dumateng sang Begawa miwah karma tuwin sangga semoga kita ngucaraken wandana. Namo Sang Hyang Adi Buddhaya. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo Sabbi Bodhisataya Mahasataya. Namo Sabbi Bodhisataya Mahasataya. Namo Sabbi Bodhisataya Mahasataya. Sarana Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Sang Buddha sampurna satu, dharmanipun sayekti kasunyatan, sangha sayekti dados pepayuning kautaman. Sumangga kula dherekaken mujuaken Buddha Nusati, Dhamma Nusati, Sangha Nusati, saha saca kriya kata. Iti piso bhagawa arahang sama sambuddho. Swagato bhagawata dhammo sanditiko akaliko ehipasiko opanayiko pacatang weditambo winyuhiti. Supatipano bhagavato sawaka sanggo. Ujupatipano bhagavato sawaka sanggo. Nayapatipano bhagavato sawaka sanggo. Natimen saranang anang buddho me saranang warang. Etena saca wacena
Ewang toang wijayo
Abhijeke sababudhanang agapato pamodati sunakatan sumanggalam supawata suhutitam sukano sumuhudunjang suyitan brahmacarisu padakinang kaya kamang waca kamang padakinang mano kamang panitire padakinang nikatwana lapantake padakine. Romo, Ibu, saha Kakang Lestarna, selajengipun sumangga kita nindakaken meditasi sawetawis. Lenggah kanthi setata asta katumpanaken wonten pangkon pasuryan madhep mengajeng mandeng pucuk-pucuking grana nutupi babahan hawa sanga mukut panca driya nuwun dumateng Hyang Suksma amprih katekan kang sinedya sabe saka bawantu sukitata mugi sedaya titah manggih karaharjan. Sadu sadu sadu. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Linuhuraken panjenenganipun Sang Begawan ingkang sampun gayuh kasampunan agung. Dumateng Mbak Siswati keluarga ingkang kawula hormati, dumateng pangarsa Wihara Eka Jaya ingkang kawula hormati, dumateng Romo Pandita ingkang kawula hormati, dumateng para sesepuh tinggi sepuh, Bapak Ibu Sakadang Lestarna ingkang kawula hormati. Sakjaringipun sumangga kita ngagungaken Guru Agung junjungan para dewa lan manungsa kanthi sesanti Namo Sang Hyang Adi Budaya. Namo Budaya. Namo Budaya. Bapak Ibu Sakadang Lestarna, nombe kemawon kita sampun nindakaken puja bakti wonten dalemipun Mbak Siswati. Mugi-mugi saking kegiatan pamita menika saken didayani dumateng Mbak Siswati tansah pikantuk anugerah kewarasan, kegiatan, katentreman saha kasugihan. Romo Ibu Sakadang Lestarna, Guru Agung para dewa lan manungsa mbabaraken dharma dumateng para siswa kirang langkung dawuh mekaten. Para biku, ajarkanlah dharma kepada semua makhluk dengan welas kasih dan kasih sayang agung. Ajarkanlah dharma itu yang sesuai dengan adat budaya masyarakat setempat tersebut. Seinggi pun cetha dawuh Sang Begawan, dharma itu disesuaikan dengan kondisi, situasi, dan adat budaya masyarakat setempat. Saged dipahami nggih? Niki diwastani para siswa bilih babaraken dharma niku kedah empan papan. Empan papan desa. Terus empan kahanan. Empan kahanan desa.
Terus nomor 3 empan depan. Tempat tinggalnya itu di mana? Bila tempat tinggalnya di daerah terisolir kados ten Tritunggal iki, bila dalam bahasa Indonesia sing sepuh-sepuh boten nyambung. Nek wong Jawa yo nganggo basa Jawa, busanane Jawa, budayane Jawa. Niku sing diwastani empan papan, empan kahanan, so empan depan. Terus nek pujo bakti kedah pripun? Sang Begawan niku medharaken piwucalipun dengan 8 bahasa. Ajeng jenengan mawi basa Tionghoa monggo, ajeng damel basa Tibet monggo, basa Thailand monggo, basa Pali silahkan, basa Sanskerta nggih boten napa-napa. Bila damel basa Jawi amargi kita niki tiyang Jawi supados cipta rasa karsane tunggal kedahipun tetep nresnani basa Jawi ingkang secara boten langsung nuntun wonten tatanan budi pekerti ingkang luhur. Saged dipahami nggih? Kita pelopor kebangkitan agama Buddha itu agar umat Buddha yang terdiri beberapa aliran menjadi guyub rukun sakyek saeka kraya sing tradisi Theravada ciri nek kebagan damal Pali diwadahi, sing tradisi Mahayana sing sering mawi basa Mandarin basa Cina nggih diwadahi, sing Tantrayana mawi Japa mantra lan basa Kawi Jawa kuno nggih diwadahi. Nikilah sing diwastani Budayana. Jadi Budayana itu harus lentur, harus luas. Untuk luas syaratnya wawasannya kudu luas. Nek wawasannya ora luas, ya ora iso luas. Nyambung ketinggi iki. Jadi kita itu beragama tidak boleh fanatik. Sesama umat Buddha harus rukun, guyub, toleransi. Dengan agama lain pun harus guyub, rukun, toleransi. Jauhkan rasa benci, permusuhan, dan sebagainya. Paham? Nah, saking riku Romo Ibu, sahabat dan kula sedaya. Kita ini kadang aneh. Aneh apa? Kita itu masih dibelenggu oleh kebodohan dan kegelapan batin. Mila menika yen pengen ati latih lan pakerti resik tansah mampu puja sabi-sabi sane supados ati latih lan pakerti saged nyawiji sanes wiji lho nggih nyawiji. Mekaten nggih dados kula melasi nek dhamma kedangun mungkin jenengan ngantuk. Cocok nggih? Mekaten ingkang saged kawula aturake wosipun kita niki siswanipun Sang Buddha. Ajeng mawi aliran Theravada, aliran Mahayana, aliran Tantrayana monggo. Dene ajeng damel Mahayana nggih monggo. Nggih, Budayana ini sudah jangkep sebagai wadah untuk mengakomodir semua ajaran agama. Makaten dengan sakit kawula aturake, mbok bilih wonten Prab Susila wicara kula ingkang kirang mujuwana, kula nyuwun sing samudra pangasami. Wasana kula pungkasi kanthi sesanti namo Sang Hyang Adibraya, namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Lajengipun sumangga kita belajar tumindak becik kanthi dana paramita kahiring tembang dana paramita. Kadang sedana para rama
tilakolilo Buddha Dharma lan Sangha ngajaraken bhakti utama tresno asih marang ring sesami para siswa Sang Buddha anulani perintah ing agama mugi-mugi yang Maha Suci tansah berkahi etawakaca ambei sambatang punasang padang sabi dewa anumodantu sabah sampati sidia etawakaca ambei sambatang punasang padang sabi buta anumodantu sabah sampati sidia etawakaca ambei sambatang punasang padang sabi sata anumodantu sabah sampati sidia akasata cabu mata dewa naga mahitika kunyantang anumodetwa cirang rahantu ibu siswati sekeluarga akasata cabu mata dewa naga mahitika punyantang anumodetwa cirang rahantu mangparanti sadu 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 Begawan ingkang maha suci sampun gayuh kasangpuran agung Dharma sampun kababaraken kanthi sampurna dening Sang Begawan Sangha para siswa Arya sampun dumugi ing kasucen jati wonten ngarsanipun Buddha Dhamma lan Sangha ingsun sumungkem Arahang sama sambuddho bhagawa Arahang sama sambuddho bhagawa Buddhang bhagawantang abiwademi Buddhang bhagawantang abiwademi Swakato bhagawata dhammo Swakato bhagawata dhammo Dhammang namasami Dhammang namasami Supati pano bhagavato sawaka sanggo Supati pano bhagavato sawaka sanggo Sanghang namami Sanghang namami Mugi-mugi sedaya dukita basis sekeluarga saged sirna. Mugi-mugi sedaya bebaya ingkang dumawah ten basis wati sekeluarga saged sirna. Mugi-mugi basis tansah pikantuk suka parisuka lan tansah pikantuk wara nugroho. Mugi-mugi para dewa ingkang sampun rawuh wonten mriki diparingake undur wonten padelemipun piyambak-piyambak. Duka pata
ambehi sambatam punya sampadang sabe dewa numudantu sabha sampati sidia danang dadantu sadaya silang rakantu sabada bawana biraka hontu gajantu dewata kata sabe buddha bala pata pacekana cayang balang arahantanan cate cina rakan banda misa basu makaten lampahipun Raja Adicara Puja Manggala ing dalemipun Ibu Suswati sampun paripurna. Kula ingkang dados manggala upacara mbok bilih wonten kitalengatur Trapsusila wicara ingkang kirang jubrana wonten ngarsanipun panjenengan kula sing samudra pangaksami. Wasana kula pungkasi kanthi sesanti namo sanjang adi budaya, namo budaya, namo budaya. Didi telasinatur sadya-sata bawantu sukitata mugi sedaya titah manggiyo raharja. Rahayu, rahayu, rahayu. Ya tawari waha pura paripurenti sagarang Ewa mewa itu dinang petanang upakempati Icitam patitam tumham gipa mewa sani jatu Sabi purentusan kapa candu panarasu yata mani joti rasu Yata